doakan syukure. Mergo wong syukur niku rezekine ditambah kali Gusti Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi la syadid. Demi gelem syukur sira kabeh kula jenengan iki yen purun nyukur nikmate Gusti Allah, monggo Gusti Allah janji bakal nambahi teng nikmati kulun jenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki dawuh Gusti Allah, kulun jenengan mboten usah ragu, mboten usah katik mamang. Pokok jenengan syukur ibarate rasa jalur niku pun ditambah kali Gusti Allah. Tapi kulun jenengan ge sosone kudu dalu sepuro neng wong wedok, ma, mama, dik, yang sayang. Yo sepurane menawa aku iki ngewahi blonjo ning sampeyan kurang akeh, ngewahi masukan ning sampeyan kurang gede, yo aku njaluk sepuro. Yo iso ora apa-apa, Pak, sing wedok atine iso nglegowo. Yo piye maneh? Wong pancen musime kaya ngene, wong pancen kaadaane kaya ngene, aku yo insyaallah sabar, aku insyaallah yo nrimo. Sing lanang sabar, sing wedok nrimo, insyaallah dados keluarga ingkang barokah. Alhamdulillah. Kon jalu sepura sepurane minta maaf, I'm sorry. Dino iki aku telat belanjani. Oten, jombe sengut jangan marah ojo nesu. Megaweku hasil mung 10.000. Niki lagu hasil karyane Mas Joni, beliau ingkang ngarang kula sing nyanyekake. Monggo lagune TTM. Terima kasih. Thank you. Matur nuwun. Allahumma sholli ala Muhammad. Telat belanjani, coba sengut jangan marah ojo nesu. Megaweku asil mung 10.000. Wis ra popo gak masalah yo no problem. Thank you.
Masuk mak, ini lumayan kena di tonggo, ngantuk monggo di mangsuli jajane asik kata. Allahumma sholli ala Muhammad. Sayang sayang dinda sayang, semono jembare atimu, jenengan duwe bojo sing iso nglegowo, iso nrimo, niku merupakan suatu keuntungan sing gedhe. Nggih napa mboten? Mergo sakniki akeh wong rumah tangga iku sing didelok ora lae dhewe tapi lae tangga. Ora didelok bojone dhewe sing didelok bojone. Nggih, masyaallah. Wong kuwi ndelok lae dhewe, insyaallah uripe ayem, olehku sepiro, lekku sing ngendi, disyukuri mangke Gusti Allah terus sing nambahi. Alhamdulillah, ora kok ndelok donyane wong liya, Pak. Menapa? Delokno mangarepan. Nyapa ngono mantu radi ora setahun iki gelange teng krompyong. Omah wis gedhong, kendaraane yo wis pokoke apik, bojone ayu moblong, moblong. Nggih, kocone kinclong-kinclong. Tapi ora tahu disangga wong sing nyoba golane. Grangkong. Grandong, nyiblor. Wong iku aja delok lek wong delok lek dhewe nggih napa mboten. Lah wis iso ngukur awake dhewe urip ning donya niki sing asline kan nggih kudu nepakne awak to. Bu. Ora durungane men. Sing asline kudu nepakne awak ping 5 kula jenengan ngucapke inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sak temene salat kula, ibadah kula, urip lan mati kula kabeh kagungane Gusti Allah. Lah nek urusan dunya apa kula jenengan meksa-meksa. Urusan dunya sing bakal kula jenengan tinggal no apa kok dipeso-peso, padahal akhirat sing dikongkon boleh, boleh ibu. Uang iku lak nyukuri rezekine dhewe bakal ditambah kali Allah Subhanahu wa taala. Pun boten usah kuatir. Nasibe kados napa mboten usah disusahi, mboten usah kate dipaido. Nggih napa mboten, Bu? Masyaallah jenengan urip syukur niku disenengi kali Allah Subhanahu wa taala. Mboten usah teng banding-bandingke. Siti akeh niku sing ngewahi padha, sing jatah padha. Sapa? Gusti Allah. Menungso urip nang alam donya wajib ibadah kelawan donga, cocok. Hasil ora maksud kang disejo, kumantung kersane kang maha kuwasa. Manungsa urip dititah padha, urusan bondo dijarah beda. Mula ati tansah kudu nrimo, ora usah merini sepadha-padha. Akeh wong stres mergo uripe gak beres, sangar sula urip bingung sorena wengi mburu donya lali agama jopo dongoyo mundak telis tuwa wong yen rimo umure dawa wong sing sabar rezekine jembar wong yen ngalah umure bakal barokah sapa sing jujur uripe makmur wong sulaya uripe soro wong sing sombong amale kobong sapa telaten tembe mburi bakal panen. Allahumma ini kaya ngapalno langit langit marang ora iso ya ngapalno diguyu warwati lho meneng-meneng karo gendong cacili menungso urip ana ngalam donya iso dibatin wong Pak Jenderal mulai gendeng ya iki ngaji iki yo ngene iki kok sing gere lari sanget to ya alhamdulillah kalau Muhammad para bapak para sedherek kang kula hormati
Nggih, monggo terus kumpul tiyang ingkang saleh. Sing nomor sekawan iku wau warisuhu fi baladi. Kene-kene nggih, golek rezeki ning daerah dhewe, ora sametu ning negara liya. Mergo wong adoh bojo niku abot sanggane. Nggih mboten, Bu? Abot sanggane ya kudu kuat iman islami. Kula jenengan ya kudu nrimo napa ingkang dipandhungke kali Gusti Allah. Wong niku nek nrimo, Bu, mosok awak dhewe kalah karo kegermetan, Bu. Kegermetan niku lho, wedhus, pitik, sapi. Niku rezekine dicatat kok karo Gusti Allah. Nggih sami, kalih kula jenengan. Sapi jenengan tingali, wedhus niku nek metu mangan ngoten niku, ya ora tau ki nyangking karung, ora tau nyangking kresek ya dan suket. Nggih apa dus-dus iki sapi, nggih apa kuwi nggih mangan kok sore niku ya ora tau. Paling ora kali sing goleke. Nggih mboten, Pak. Pitik mangan nggih sak cukupe isuk metu ceker karo anake cuk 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 golek ning lon ku ya ora tau ki nyangking timba nyangking bak lumpuk-lumpuk panganan ku ya ora tau engko mangan apa tek sesuk mangan apa tek alah sesuk sing mangkai Gusti Allah makane asyaku fir rezeki asyaku fir razik wong mamang atas rezeki niku berarti nggih tasik mamang kali Gusti Allah jawabir makane kanca-kanca sing tasik lancing sing tasik prawan nggih monggo lek wis wayahe rabi kenging padha rabi mergo niku nggih kebutuhan rohanine kula jenengan sedaya nggih lek wis wayahe kenging dirapike nggih kula jenengan gadah yoga lek wis wayahe rabi kenging dirapike kenging dilikake mergo anak saiki ora padha karo anak biyen bu bocah biyen jam 09.00 bengi main slotter, main pot, main naker, dolanan ning peteng-petengan serut gedang, aman, ora ana apa-apa. Lah saiki nono. Jam 09.00 bengine serut gedang. Awale mergo roh, akhire terus campuh. Bar campuh dadekke awake abuh, gedine sak waluh. Ditakoki sapa sing ana ning ora roh. Akhire bingung nih wong sak duko ya wis masya Allah nah untuk bila dimin sampai nggih lek wis wayah rabi kidang dirapikne mergo bocah iki lek wis wayah rabi ora kidang dirapikke kula kuwatir padha rabi dhewe-dhewe nggih padha rabi dhewe-dhewe bocah iki lek wis wayah rabi kidang dirapikke golek kadang rabi kuwatir rabi dhewe-dhewe lek bocah rabi dhewe-dhewe susah napa mboten susah. Dadine yo LKMT anak-anak ini memang ini nggih. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Mangane nggih kewajibane wong tuwa. Niku lek jenengan pun mungkur, uripe seneng, uripe ayem engko sami ditata nggih, mboten usah meri kali ngadani tiyang itu. Mergo rezekine kabeh niku pun diatur kali Allah Subhanahu wa taala. Sing paling penting nggih nepak niati, nepak ning pikiran kabeh atas pandume Gusti Allah. Jenengan diparingi napa, disugi napa kali Gusti Allah. Wis mboten usah katik tolah-toleh. Sing penting dinikmati, disyukuri. Alhamdulillah. Bojo iki lek disyukuri, iki tambah suwe tambah seneng. Tambah suwe tambah ayem. Nggih. Tambah nggih bojo lemu, alhamdulillah. Bojoku lemu. Iki umpama corona nek petang taun ora lek megawe ya alhamdulillah ya ora sida kuru nggih. Iki bojo nang kuru alhamdulillah, bojo nang kuru niki tumpakne pedah anu dalane ngrunjal watu-watu sing mringis ora ngerusak ban. Nggih. Iki bojo nang kuru ning ngorok alhamdulillah, bojoku nek turu ngorok ora sah tak endangi cek eruh nek cek urip. Nggih, lho bojone jenengan ngorok niku lek wis ora ngorok berarti bojone mati, mati sak apa-apane. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau ora iso manfaat iso lara kabeh. Ya Allah, bojone ngelok muni ngene walah wah. Ngene iki beras sak kintal ora kanggo sak wulan. Wis sora-sora susah. Di bojo kuru susah apa ya bojo awake koyo biting kurepne watu demek menggo ini ki anggrake nganggo ndelone dompet lha ya apa anger bar kanggo terus nyuntikno weh bojo kate ngono nggih tetep disu kuri di bojo turu ning ngorok olah pak
sampai tak turu ngorok, aku turu ning jopo. Nang apa to, Bu? Wah, berbeken berbenanmu. Wandrape turu ngorok kok koyo padha karo dikeloni traktor gitu ya Allah. Lek bojo cendek, alhamdulillah, bojo cendek. Iki nek lukone kain ora akeh. Bojo dhuwur, alhamdulillah, bojo nang dhuwur. Iki lek gendange mlorot rasa golek ondo. Tapi nek nyeluk yo sing api. Engko bojone dhuwur celuk Petruk. Truk Petruk. Gendangnya melorot benane. Ojo. Bojo lemu ki aja dilokke. Mas, ono apa? Jadi wong aku lemu to, gak. Sampeyan iki sing set. Semok. Padahal yo seger tenanan kok. Tapi yo minimal iso nyenengke atine wong wedok. Engko ada orang dadi wong lanang iku wis wedok payah. Wong wedok kesel dimasakne angel-angel, mbasan disugune ora cocok. Enten apa mboten? Kanjeng Nabi niku lek purun didahar, tapi lek mboten purun mboten nate nyacat tundalane mboten nate. Apa maneh ora pati belanjani? Mangan jalu enak, ora tepak bengak, bengok. Dik. Ana apa? Lerene. Nyapa? Kuwi jangan abang kaya uye jaran. Astagfirullahal. Jangan abang kaya uye jaran, rasane asli mbok campuri upilmu apa piye? Lho kok ten niku wong wedok gelon apa mboten? Gelon apa mboten? Gelon. Mesti omongane ya ora penak apa, Pak? Ngomong neh, jangan ku rupane abang kaya uyuy apa? Ndang, ngomong. Ndang. Kaya uyuy apa? Otak uyuy raimu sisan. Iso ngono kuwi barang. Nggih, jalimu rupane kaya apa? Ndang, ora wani ngomong, mergo wong wedok niku adoh lara ati, iso bali sik luwe akeh. Bu. Mulane karo wedok iku ya kudune ya kudu sadar. Duwe karep iku lek urung iso nuruti ya aja tak titi seneni. Pah, papa, ana apa, Mas? Sesuk nek duwe rezeki mbangun pawon ya, Pah, umpama. Kate jenengan sampean sauri. Yo, ngono iku seneng wong wedok. Pah, papa, apa, Mas? Besok kalau dapat uang, dapat rezeki, Mama belikan kalung ya, Pah. Sampean jawab, Pak. Yo, sesuk yang diberi rezeki, omah di keramik Pak yo. Saya ngelana ngejawab, yo ini marah no wajo. Bu yo ini kapan yang ngelakoni? Bu, wong wajo duwe kar, kate lanang ragil ngerungok nih. Iso bendino al ngecapaku wel geda trusu karo bakul jangan nanu. Mungkin nama wajan, wong wajo itu duwe unek rungok no. Pengumuman, kalau ngelanang gue baru mana kak? Allahumma sholli ala Muhammad. Wong wedok duwe karep rungokno. Nek iso monggo sareng-sareng dilampahi. Lek urung iso, ya terus pundi carane? Sehingga wong rumah tanggane ku tetep rukun. Bu. Bu. Jam 09.30 iki. Mbok napa terus? Mbok napa terus? Akeh wong rumah tangga 10 tahun, 20 tahun, suwine 30 tahun. Wayahe kudu penak-penakan nyenengke awak. Bunga ni anak, wajah ngomong putu yang nyata ni podo pisahan. Enten apa mboten? Kabeh niku pancen Gusti Allah sing nakdirno ning kula jenengan wajib ikhtiar. Wallahu bitaqdir wal abdu bitakhir. Kula jenenge ikhtiar. Bojo niku kula jeneng mboten saged nemokno. Isone namung ikhtiar. Nggih. Karepe golek bojo ya sing ganteng, sing sugih, sing pengertian, sing duwite akeh. Ning olehe nggih sederhana, ora pati sugih, ora pati kuning. Nyatane nggih sampun ikhtiar kok. Nggih napa mboten? Nggih. Ya Allah, pengen duwe anak ngoten niku ya ikhtiar. 5 tahun, 10 tahun durung duwe anak. Pancen ya durung diparingi, tapi nggih tetep wajib iya, nggih pun cilik ati, wong kabeh niku nggih paringi Allah Subhanahu wa taala. Nggo karepe nggih atine karo pikirane ayo dikatoke marang kekarepane Allah Subhanahu wa taala. Terutama bangun rumah tangga nggih karo dulur, karo anak, karo mantu, karo maratuwa ayo padha sing rukun. Teng dulur, teng anak niku kata sing congkrah mergo siji apa ora iso gatuk neka rep rai songga tu nepi ki rambu wis rumah tangga selawe tahun menunggu jadi seneng tukaran enten apa mboten?
sing lanang ngalor, sing wedok ngidul, kembang sentul, akhire ra tau ketemu. Nggih, sing lanang karepe ngene, sing wedok karepe ngono. Lek wis karepe dhewe-dhewe, akhirnya mlaku dengan tidak searah dan tidak setujuan. Padahal cara dalam rumah tangga, wong lanang iku presidene, wong wedok iku menterine. Pak Jokowi karo menteri kudu sambung sinkron piye Indonesia agar keluar dari corona darurat musibah akhir-akhir ini. Kudu sambung, nek gak sambung rusak kabeh. Wong rumah tangga kadya negara, wong lanang presidene, wong wedok menterine. Iki lek gak iso sinkron iso bubrah anak-anak sing dadi korban. Na'udzubillahi min dalikun. Napa intine kudu iso ngatone ka rasa miri karo lee wong liya. Genting napa? Syukur sabar marang nikmati Gusti Allah. Alhamdulillah. Aja iri lae tangga. Aja dengan lae iri tangga niku ya ngelora awake dhewe kok. Nggih napa mboten? Iso jenengan lara. Lah lek patang syukur niku iso sugih. Makanya ana pitutur Jawa niku ngeten. Sugih wong larat mergo nerima, mlarate wong sugih mergo ngrasang. Sugih wong mlarat mergo nerima. Sampeyan mlarat nerima sugih. Sampeyan cekli omongan kula niku. Lho piye padane kuwi, Pak? Ya sampeyan nangen-nangen nggih digantung ning karo uripe dhewe, dhewe penggawean angel, pemasukan sedikit nggih. PSBB ini kula musime saiki corona. Apa PSBB niku pemasukan sedikit bojone bentik. Mungkin apa betul? Mungkin apa betul? Masya Allah, pemasukan sedikit bojone bentik. Makanya oleh kira-kira kudu tisu uri. Ojo iri karo lek wong sing penting apa kabeh padha tekun ibadah. Lir kadhi rumah tanggane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kali Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha. Irkadiyo rumah tanggane Sayyidina Ali karramallahu wajhah kali Dewi Fatimatuz Zahra. Kaya dene lemah karo banyu cocok, lemah ketemu banyu niku cocok napa mboten? Cocok napa mboten? Bagai air dan tanah niku cocok, api saling melengkapi, saling membutuhkan. Lemah perut banyu dadine ndut. Ndut iso dadi genteng, ndut iso dadi botol, ndut iso dadi wis apa wae. Nggih, tapi nek banyu ketemu karo minyak niku ora iso gandeng. Mula nek sing lanang nuwesuan, sing wedok kudu sing sabar, Bu. Sing lanang kate nuwesu jeneng wong wedok ora komblok, ora kene tangan karo bunga-bunga. Wong lanang nesu karo ngadeg, omongane keras, sampean aja ngadeg, sampean lungguh. Nggih. Engko nek bojone sampean ngamuk karo lungguh, sampean aja lungguh, apa gletak. Lah kok nek bojone sampean ngamuk karo gletak, sampean mlu mau. Insyaallah ora sedo tukaran, nggih. Nggih, mergo wong tukaran niku lha nggih saring panas-panasan. Kadang iso ya Allah, wis muga-muga diparingi wilujeng, diparingi barokah kabeh kali Allah Subhanahu wa taala. Wis tak usah iri lek wong liya sembeting lek kula jenengan. Monggo sareng disyukuri. Alhamdulillah. Nggih, mergo rezeki urusane kabeh Gusti Allah sing ngatur. Pramila kula jenengan nggih monggo sak mampune awak nggih usahane napa monggo ditekuni, bisnis napa monggo disabari, sembeting kabeh padha ikhtiar eling Gusti Allah niku ingkang maringi. Lek wis diparingi kalih Gusti Allah, insyaallah mangke sedaya pinaringan barokah ya Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ojo iri marang lae wong liya, kadang ora gelem ibadah ning justru niku malah di napa istilah di istidraj sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Menungso niku sejatine nggih di istidraj dilulu kali Gusti Allah. Wong ora gelem ibadah kok rezekine tambah lancar, usahane tambah maju nggih. Niku sing dilulu kali Gusti Allah. Entek-entekno, penak-penakno, bunga-bungahno ning nikmatmu tak leno ning donya, kowe besok ning akhirat ra oleh apa? Apa, Bu? Nek wis ning donya ora oleh apa-apa. Ning akhirat ora oleh apa-apa merga nikmate dewe ning donya. Akhire kulo jenengan benjing teng akhirat iku bakal kecilik.
padahal kenikmatan akhirat itu kenikmatan sing sesungguhnya. Maka ayo padha nyukuri marang nikmate Allah Subhanahu wa taala. Ning donya dadi wong apa wae, profesine apa wae, ayo disyukuri mergo namung sementara. Sing penting keluargane guyub, rukun, ayem tentrem lan barokah. Masalah rezeki, masalah tanggungan niku kabeh Gusti Allah sing ngatur, kulo njenengan wajib ikhtiar. Ikhtiar nemone terus dari sekat tembo siti buahkan buahannya mau kepenak belum jenengan karet nyukuri alhamdulillah pengen ono dunyo oleh welas teko ngerso Gusti tapi saiki wis nono cerita wong mbangkang wis kadung riko entekno dunyane wis ayem luntur welas asih Gusti tekan riko mbok cahiba munggah lagune welas haring kene Allahumma sholli ala Muhammad. Sahiba yo ra iso iki wis gorongan wis mau jere Pak Kyono wis sampean gorong wis
ngaji ini sama turmumu ini sakungan ini dungo dinungo muka-muka binaringan barokai Gusti Allah sedoyo ini amin Allahumma amin ini jenengan itu yang gak ada hajat itu yang iso juga ngalik di ngaji ini gue harapin lah gak apa-apa ini gue hak ini jenengan gue tengah hak itu loh ini tapi yang iso ya ojo sampe tinggal ke ngaji senajan namun ngundang tonggone. Ayo piye wong yo tonggone enak nyapa gatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah sing penting kan dongane, nggih mboten, Bu. Dongane niku sing paling penting, nggih. Ya Allah, nggih, muga-muga sedaya nyarengi hajatipun Bapak Ati sak keluarga, nggih. Muga-muga pinaringan barokah Gusti Allah, nggih. Ditutup kelawan donga sinambi sairan penutup, nggih. Muga-muga acara dalu punika leres-leres pikantuk barokah Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin dongake manten, dongake tuan rumah, ya ibu dan tunggu, muga-muga kabeh binaringan barokah. Muga-muga iki mantene Mbak Ila Safitri kali Mas Fani Surya Hadi nggih diparingi berkah uripe. Allahumma muga-muga iki mantene diparingi berkah rezekine. Shalallahu salamullah ala Toha Rasul. Muka-muka iki mantene guyub rukun keluargane. Allahumma muka-muka iki mantene urung kinang nyetorne putune. Salatullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Nah, saiki karep ndungakno sing duwe gawe Pak Atim, ditungake alhamdulillah, muga-muga kabul hajate. Muga-muga sing duwe gawe dikabulne kabeh hajate. Allahumma. Muga-muga sing duwe gawe turah berase, turah gulane. Salatullah. Ibu-ibu ibu-ibu podo teko mbayu-mbayu podo moro nyangking kori nyangking klopo nyangking kopi nyangking gula. Mantene wis sing duwe gawe wis ibu-ibu ya wis saiki karek bapak-bapake bapak-bapak ora ketinggalan kabeh teko padha nyumbang nggawa amplop isine eketan yo enek sing atusan mbecek ping 7 waduh se ilang. Salatullah salam. Muhammad mungkin
buki kang kula sampeyaken iki sedaya pikantuk barokah Gusti Allah, barokah dhateng kula lan panjenengan, khususnya dhateng temanten kekalih Mbak Ela Safitri kalih Mas Fani Suryadi, ugi barokah dhateng keluarganipun Bapak Ating Sakwargo, dhateng panjenengan sedaya kang samira, kang sampun puyung aja dalu punika, mugi-mugi sedaya pinaringan barokah Gusti Allah. Kang sampun mirengaken nggih, kang sampun nderek ngaji nggih. Boneng di panggonane, jadi live langsung tol negeri ini. Tunggu kita bisa pun dire hadir. Insya Allah dipinar dengan barokai Gusti Allah, barokai ngaji itu. Ya, amin Allahumma, amin. Cuma saran-saran, untuk di keluarga besar Bapak Atin, mantan kekalipun Mbak Ila Kali Mas Pani, studi kantor Rido, akhiripun akad nikah, bantuan keluarga beliko, pinar dengan Rido dan barokai Gusti Allah, dapat keluarga ingkang ayem, tentrem, guyub rukun, sakinah, mawadah, warohmah, barokah ila yaumil qiyamah. Amin ala hadaniyah wa ala kulli niyatin salillahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم رضي الله وبارك وتعالى على أسود رسول الله صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين حمد الناعمين وحمد الشاكرين وحمد الذاكرين اللهم حمد يوفي نعمه يكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك يا الله إنا نسألك رضاك يا الله إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا وذرياتنا من أهل العلم وللخير وللتقى وللشفاعة وللقراءة وللعبادة وللكرامة وللبركة وأهل الشكر على النعمة وأهل الصبر على البلاء إنك على كل شيء قدير اللهم اجعل خصوصي الحضرتي روح وجسدي Mbak Ela Safitri lan Mas Fani Suryahadi barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair barakallahu lahuma fi aqdihima alif bainahuma kama alafta baina tini wal ma kama alafta baina Adam wa Hawa kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha kama alafta baina Musa wa Sofura kama alafta baina Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa Fatimatu Zahra kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khadijatul kubra wa akhrij minhumma waladan salihan yad'ullahumma innaka ala kulli syai'in qadir rabbi habli minas salihin rabbi ij'alni muqim الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء إنك تعلم سرنا وعلانيتنا فاقبل معذرتنا وتعلم حاجتنا فاقضي حاجتنا لن حاجتكن فأتم سكواركو من جميع حوائج الدين والدنيا والآخرة سلمنا يا الله سلمنا قريتنا رجواكم سرونو بنيواني من فتنة القرون والقوفد إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مقل عند الله ببركة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربي في الآمين para bapak, para ibu, para sederek sedaya kang kula mulyaken matur nuwun kula sampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kagem panjenengan sedaya nggih keluarga besar Bapak Adin ingkang sampun maringi kesempatan kula ngaji dalu niki mugi-mugi dipikantuk barokahipun Gusti Allah amin Allahumma amin matur nuwun sedaya mawon para bapak, para ibu, para sederek sedaya pamili kang dherek bantu acaranipun Pak Adin Sakwargo Juni mugi sampun ngiringi sound system idea matur nuwun terima kasih kerjasama pun andung sangat muga-muga pinaringan barokah uga diparingi barokah kali Gusti Allah. Matur nuwun, kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.